apa mlebu haji. Tak kira aku sampe nang omah mlaku dolan metu rene. Lah koncone nang omahku. Akhirnya nggak berani mau, belum pas lewat ngono mencari ini ya wis. Apa semrene. Jangan ngobrol wong loro. Ayo. Kento tamu mau kamen tamune kok. Iya, tamune anak Mbak Hardi. Ya, anak Pak Bambang. Pak Bambang. Lho pinter. Peh tamune ini saking nggo posko keluarga BSD. Ya. Ini kantor anyar iki. Nggo posko keluarga BSD mlumpuk rene. Iki poskone ning kene. Ya ta? Mbak Hardi. Nah, Mbak Hardi, Pak Bambang, Pak Lukman. Surabaya nggo posko. Iya. Iki tak keke tak anu tak gawe apa ruangan khusus nggo pertemuan keluarga besar Ngelombo City ning BSD. Yes, iki nggo anu posko keluarga Ngelombo sing ning BSD. Ayo nglumpuk ning kabeh ngumpul ning jalan apa Bang Palapa 68. Jalan Palapa 68 Erenos BSD Tangerang Selatan.